mbahku ki wujude bulus. Ning ra aku ki putu termasuk putu dewa. Dadi ya aku ki apal karo glagat swasana ngono. Wis, kek ngendika. Antasena. Apa? Kowe tak jarwani ya nggih nanging sadurunge aku tak takon karo kowe kok kowe nganggo busana sarwa apik. Mongko kowe nggawa pusaka pirang-pirang mbok delehke ana sak njabane kayawangan kuwi arep nendi? Piye to kowe? Aku dina kepungkur lak wis pamit to, Mbah. Iki kabar Bratayuda wis dadi. Mongko Bratayuda kuwi perang ing Kurawa lo Pandhawa, mongko bapak kuwi kelebu wong Pandhawa. Aku tekan kene iki niat arep pamit karo Simbah Bedawangan Nala. Lilanana aku tak munggah ning jagat, munggah ning daratan. Pakde-pakdeku Kurawa tak ajari kabeh. Ngono. Nek Ngastina dikukup karo bapak, karo Siwa Puntadewa, Paman Janaka, aku ora iso gawe menanging para Pandhawa, tegese aku anak sing ora iso munjung karo wong tuwa. Mula dina iki aku mung arep njaluk pamit. Aku njaluk pangestu, aku tak munggah ning daratan, tak jedul ning Tegal Kurusetra, sapa Kurawa sing ketok tak jotosane. Wis ngono kuwi. Saiki aku tak takon Simbah kok sedih ngopo? Rahina semobang wangaruna atinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara saketar kene donga engkong ler wowo sing bene panca Babetoke ngayam ana mrak mangwung ing pagakan putuku nggih putuku wong Sentosa Antasena padha raja saprapta kita ning Kayiwangan Sumurupas kene. Mbah slamet. Pangestune Simbah Bedawangan Nala slamet tekaku, aku ngaturke bekti ya, Mbah. Iya tak tampa pangestu ning wong tuwa wae tampan ana. Ya tak pundi. Kok mripate abang ki beleken apa, Mbah? Sopo nggir? Ayo Simbah. Ora eneng apa-apa. Jogoro. Aku ora seneng nek Simbah ki goro. Aku ngerti lho, Mbah. Simbah kuwi dewa. Ngono. Saben-saben aku sowan ngersani Simbah ning Sumurupas, mesti pasuryane Simbah kuwi seneng, mesem, guyu, atine bungah. Ning aku ngrasake mlebu ning Kayiwangan Sumurupas sak gedhagan iki kok
Nadyan kayangan sing sarwa dibani ning kok rasane kok ora penak iki jane eneng apa? Kowe ora usah goroh karo putumu. Kowe biyen sok mulang karo aku to, Mbah. Dadi wong ki aja goroh apa anane dikandhake. Nah, saiki aku tak takon. Simbah kuwi mendem perkara apa? Nek aku salah salahku nggo napa? Nek aku kuwi kleru kleruku nggo nendi? Ngono? Ge wis. Sejatine mbuyahe ning apa-apa. Wo, ki engko tak cantolke pancing tenan lho kowe greget tenan. Mangkel aku nek ngene iki, Mbak. Nek aku takon tenanan kok kowe wangsulan ki sak penake dhewe iki rasane atine ora penak. Wah, kok ya titis batinmu nggonmu gagapi marang ceceking rasaku Antasena. Titis wae aku putu dewa. Arep ming mbahku ki wujude bulus. Ning ra aku ki putu termasuk putu dewa. Dadi ya aku ki apal karo glagat swasana ngono. Wis, kek ngendika. Antasena. Apa? Kowe tak jarwani ya nggih nanging sadurunge aku tak takon karo kowe kok kowe nganggo busana sarwa apik. Monggo kowe nggawa pusaka pirang-pirang mbok delehke ana sak jabaning kayawangan kuwi arep nendi? Piye to kowe? Aku dina kepungkur lak wis pamit to, Mbah. Iki kabar Bratayuda wis dadi. Mongko Bratayuda kuwi peranging Kurawa lo Pandhawa, mongko bapak kuwi klebu wong Pandhawa. Aku tekan kene iki niat arep pamit karo Simbah Bedawangan Nala. Lilanana aku tak munggah ning jagat, munggah ning daratan. Pakde-pakdeku Kurawa tak ajari kabeh. Ngono. Nek Ngastina dikukup karo bapak, karo Siwa Puntadewa, Paman Janaka, aku ora iso gawe menanging para Pandhawa, tegese aku anak sing ora iso munjung karo wong tuwa. Mula dina iki aku mengarep njaluk pamit. Aku njaluk pangestu, aku tak munggah ning daratan, tak jedul ning Tegal Kurusetra, sapa Kurawa sing ketok tak jotosane. Wis ngono kuwi. Saiki aku tak takon Simbah kok sedih ngopo? Ana bab ing bakal ndak kandhake karo kowe nggih. Ngopo? Ora usah nangis kok. Nek omong karo nangis iki ora cetha. Ya ora. Nah, wis guys, cetha omong apa? Masalah piye? Aku nampa wisik saka dewa sarta saka Iwang Manon. Lamun wisik mau sak temane ngembet marang pati uripe Antasena. Wisik piye? Karepe Simbah piye? Nggih, sumrupa. Dawuhing Jawata ingkang dak tampa Sang Hyang Jatimurti paring dawuh kawan mbahmu aku. Lamun Antasena kelakon melu Bratayuda, yekti kodrat jagat bakal ora kelakon. Pesthi ning dewa ora bakal bisa kelakon sebab kabeh para sata Kurawa lan sak cendhenge kabeh ora ana ingkang bakal napaki kridane Antasena. Dadi Bratayuda mengko ora bakal lumaku kanthi miturut kodrat mesti nulis dening para dewa, nanging ora nganti sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Yen sira gelem dadi senopati, Kurawa mesti tumpes tapis kelor tanpa sisa, Ngger. Wah, kuwi apik kuwi. Wis tak munggah saiki, rampungane bengi iki. Ning ya didobel kabeh tekan sesuk. Piye? Cocok ora, Mbah? Ora ngono, aja guyon dhisik, nanging dawuh mbahmu iki rungokno. Heeh, piye, Mbah? Piye? Nanging sak temene bareng dewa paring dawuh kaya mengkono. Yekti aku ki nen nglantarake kelawan jeneng sira putu. Nggih. Saiki ngene. Ana dalan rong perkara ing kudu mbok lakoni. Siji, kowe tetep puguh munggah ana ing daratan belani Pandhawa nggone nglakoni Bratayuda. Apa kowe kepengin Pandhawa unggul yudane besok ngukup kemenangan? Aku pengen Pandhawa wong tuaku ngukup kemenangan. Ning ya aku mbelani para Pandhawa kuwi ora bakal bisa kelakon. Sebab yen kita munggah ning daratan mbelani para Pandhawa, Pandhawa bakal kasoran yudane. Pandhawa bakal sirna margalayu. Nang yen kita tetep ora munggah ning daratan, kita ora mbelani marang para Pandhawa, yekti Pandhawa bakal unggul yudane ngukup kemenangan. Lho, lah nek aku ning kene terus aku dianggep anak sing ora ngabekti karo wong tuwa. Kaya ngopo
guyune wong kang ora seneng kaya ngapa keploke wong kang ora demen karo Antasena, Mbah. Nek aku nang kene terus aku engko isin, aku wirang dianak-anake dening bapakku. Lah kok aku ming lungguhan sila tumpang kendangan dengkul. Bapakku do adus keringet ki njur aku anak sing kepiye, Mbah? Mbok yo dipenggalih sing nyata. Antasena anakku. Oh. Nangis meneh. Kowe iki ngopo, Mbah? Sabdaning Jawata sing tak tampa. Cetha lamun kowe ora munggah ning daratan sarta ora mbelani marang para Pandhawa jalaran ana sebabe. Sebabe miturut kodrating Wang Maha Manut. Lelakone putuku Antasena kudu mung tekan semene tegese kudu telas tulise putuku si Antasena. Kowe kudu ikhlas manjing alam panancat. Kowe kudu ikhlas manjing ana ing tepet suci. Yen kowe ikhlas karo patimu, Pandhawa bakal ngukup kemenangan, Ger. Agene meng ngono. Digawe bingung to, Mbak. Nek pancen kuwi dawing dewa, nek pancen kuwi dawing Gusti kaya ngono cetha simbah sing napa. Wong urip ki parane arep endi meneh? Digedhongono dikuncenono nek wis titimangsane mesti bakal tekaning pati. Ora bakal ana sing iso gondeli. Dadi wong urip ki ora ana sing dinteni kejaba mung dalaning pati. Mongko bejo bejaning wong urip ki nek ngerti marang patine dhewe. Mangsa kala wanci sing nekani tekaning pati kuwi wong sing bejo, wong sing ketrima uripe. Kowe aja nangis, Mbah. Kowe bombongo atimu. Kowe senengo. Kowe duwe putu kaya Antasena. Duwe putu kaya aku sing ngerti marang pepatiku, ngerti wanci aku kudu mati sok kapan. Mula ora usah mbok tangisi, ora usah mbok sedhi. Nek aku pancen kudu mati dadi srana tabuk tawuring para Pandhawa nggone menang Bratayuda, mati. Tak lakoni carane piye? Wis nek kowe arep nganggo pusaka tibakno ning dadane Antasena, nek kowe arep nganggo daya kasekten, daya apa tak lakonane? Kowe ikhlas, Ngger. Ora ikhlas sebab apa? Lho. Ngono, Mbak, nek aku ngono. Ora ikhlas sebab apa? Lho. Wong urip ning alam padang kuwi ming kaya wong ngimpi. Ngono. Ngono nek wis mangsane mati ya wis bakale mati. Yen pancen kowe wis ikhlas lahir batin. Dudu sapa-sapa ingkang bakal nguntapke marang mangkatmu ning tepet suci. Nanging pun yang dhewe kadhawan dadi sarana nguntapke marang patine putuku Antasena. Ya wis ra apa-apa. Aku ora apa-apa. Mumpung ibu ora eneng, engko nek ibu eneng malah nangis ora karu-karuan mergo kelangan aku. Wis to, Gage. Saiki aku untapno patiku ora apa-apa. Aku ikhlas, Mbah. Dadi tabuk tawuring kepundhenku Pandhawa. Ning Pandhawa nek nganti sawangen pun ibu. Sawangen ibumu. Kowe tak lideng tak gegulang. Dewasane bisa ngabekti karo wong tuwa tinemune kudu kaya mengkene lakon ingkang mbok sandhang. Antasena, ibu ora bakal keri. Aku melu kowe. Aku melu kowe, Antasena. Ora usah nangis, Mbok. Wis to. Ikhlasno. Ikhlasno Antasena. Po ibu wis netepi kewajibaning darmaning ibu. Kula wentah aku wiwit aku isih jabang nganti saiki wis laprang kaya ngene. Wiwit aku isih kuncung nganti saiki wis gelung kaya ngene. Bu, aku matur nuwun. Aku matur nuwun mbok kula wentah. Aku matur nuwun sing mbok openi nganti kaya mengkene wujude.
Sing jeneng wong urip ning alam padang kuwi ora ana ingkang langgeng nggone sesambungan. Kabeh mesti bakal ana wektune pepisahan. Kaya aku karo ibu. Wis ora sambut tangisi. Nek ibu melu karo aku tegese ibu nyalai kodrating urip ibu urang ayu dhewe. Isih dawa jangkae. Isih ana lakone ibu sing kudu dilakoni. Nek aku wis entek tekan semene, aku tak ikhlaske pati uripku ora apa-apa. Wis gage. Saiki ibu lembah sing sekeca. Nek pancen ora mentala, ibu ayo tak dereki neng mburi wae. Neng jroning kayangan ora usah melu-melu perkara iki. Untose. Aku ora bakal iso urip tanpa kowe, Ger, kancaku sapa. Aja ngono. Aja ngono, Bu. Wis saiki ngene. Nek ibu ora mentala aku tekan ning pati, tegese ibu mentala marang sedane garwamu ya bapak. Nek aku ora dadi tabuk tawuring para Pandhawa, nek aku maju ana ing mabaratan Kurusetra, Pandhawa kalah. Ning nek aku ikhlas karo patiku, Pandhawa bakal menang. Wis ndak dedawa wektu. Ayo. Ning jero kayangan wae ora usah nyawang perkara iki. Iki tak lakonane. Eneng Antasena kanan Sumurupas ya wis kaya ngene iki. Ora eneng Antasena kanan Sumurupas ya wis kaya ngene iki. Dilakoni kanthi tumajuh anut pesthek ning kodrat, Bu. Ora usah nangis kaya ngono. Oh aku manut kersaning Simbah. Wis ikhlas nggih. Wis ket mau aku ikhlas, Mbah. Lan ora ana ceceking rasaku. Aku awel karo grundel karo pati uripku dhewe. Wis gage. Simbah paring dawuh aku arep nestu padha marang kersaning Simbah. Sira Patrapo Semedi. Patrapo Semedi kaya sak tataning wong mengku puja Brata Antasena. Ulun ingkang bakal dadi lantaran nggon kita sowan marang resaning Hyang Mahanasa manjing tepet suci lan ulun ingkang bakal mbuka wiwara kasuwargan munggir. Ucapan saiki menika semanten. Eling-eling satra ingkang teguh timbul lair lan batine. Nadyan tampi dawuh ing mekaten parandene Bambang Antasena. Sekedhik kemawon boten kagiat penggalihipun. Ikhlas lair batos ngestu padha dawuh ingkang eyang kedah wangsul mapan wonten tepet suci Sigra Patrap Semedi tingkem kang netra Bambang Antasena ngiklasaken samukawis bebandaning kadunyan tanon ingkang kaesti amung purbaning Hyang Mahanasa nalika semanten megeng napas lan upus tutup triratya tanggaping gati Sang Hyang Bedawangan Nala Sigra mandeng ingkang mayah Bambang Antasena dangu sayang-saning dangu mancur-mancuran cahya saking netraning Sang Bedawangan Nala obro markata nalika semanten anyun aryangganing Bambang Antasena kelokaning jagat gaweaning para dewa anyarengi mendung tumiyung saking giling kayiwangan nganti kayiwangan kaya ketaman begawa pedeng dedet limengan salirane Sang Antasena saya alit ing mangka mung kantun sak mrica binubut biru maya-maya kedap ing akasa manjing kasuwargan jati.
Thank you.